Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an ada bu, Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wasari'u enggal-enggalono cepetono dulian aja sampai tak melo Pak. Musaraah cepet. Pebenter dak napa, rebuan pantuman PC, rebuan BLT, Raskin ila maghfiratin min rabbikum, arbu banter buruh cepet untuk meraih maghfirah ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baru kemudian Allah Subhanahu wa taala soro kuluban panjenengan ngrebu wa jannatin sepora kada gempang swarga nika Pak. Bene wasari'u ila jannatin min rabbikum wasari'u ila maghfirah kada. Mula orang tak oleh sepora dari Gusti Allah tak bakal masuk swarga. Lek kapak ono wong kok cengkal awe ndak gelem njaluk sepura. Ojo-ojo kok matine durung di sepura mbek Gusti Allah. Naudzu. Wong apik niki boleh ndak didosa, Pak Bu. Wong apik niku mboten krana gak duwe salah, ndak duwe keluputan. Wong apik niku wong sing rumangsa duwe dosa cuma gelem njaluk sepura. Niku wong apik, at-taibu habibullah, wong sing tobat niku dicintai dening Gusti Allah. Coba Kanjeng Nabi istighfar atau tobat sehari semalam 70 kali para hadirin. Padahal maksum tadi rasanya sama sekali akan terjubah sama sekali. Tapi beliau ki minta sabora atau tobat ke Allah Subhanahu